Coba ya cok, nek bubar tak kono nek nang mobil kae. Mboten kula mboten percaya nek kalih jenengan. Ayo nek ora percaya cok rasa njaluk dhuwit aku. Nek duit percaya. Aku kuwi molak-malik kok mulam timpanmu kaya ndol-ndol. Ndol-ndol iki napa? Ah siji ndole pira ngono iki lho. Maksudnya kaya duit ngono lho. Nek duit njaluk nek anu ora percaya seneng. Eh duit iku nggih penting. Ya ora. Jenengan mboten purun duit. Ya gelem. Tak kene ya padha ndol-ndol. Ndol-ndol matamu kuwi. Rombongane sing gawa aku e padake. Yo, caping gunung. Yo tak bukake sik. Caping gunung. Ku ndak sindane do mecucu nok. Iya. Aku muni ngene mau ki oke sing do batin karo rasane-rasane bisik-bisik karo cangkeme dalange karo semono. Nek karo dhuwit mulike ra jamak-jamak. Yo, caping gunung ana dite 100 iki cah pira? 0, 4, 6, 8, 9, 10. Apa ya tegel ndit gode 10. Iya, wis tak gawake sik wae sesuk. Sesuk nek wis akeh lagi didomke, kuwi lagi apik. Mosok nang kene dhuwit 10 kok ditampani ora. Sarus. Tak lempet cilik tak pojokke nang ngesak. Nah, iki mburi kuwi copet ta iki. Aku pas perang nang dhek langsung. Ih, weno. Tau e. Iya. Iya. Alon-alon kok, ayo pokoknya digawe sing kepenak. Ya, mengko lagu-lagu bernapaskan apa katresnan kabeh. Ya, gandeng ki mantu. Ya. Mengko ditambahi trompet men kepenak. Ya. Saiki nganggo trompet. Ya mesake kuwi do ting klelet ning dalan tak hukum ndak mesak. Ben duwe gawean ayo klebon wong telue pekok kabeh. Nanti wis ora ana sing kuruk, sing siji sing tukang seksu pun kuwi mangane akeh tenan. Tak kon nganggo tata krama. Iya. Wis isih ana sing duwe gawe kok nang jero mau nyiduk, asem iki gudeg tak kira iwak e. Kaya arep tak tapuk-tapuk cangkeme. Untung Pak Ratno ora mireng. Lah ya isin aku ora. Dolak alik kayak kudik-kudik, wah gudeg tau ini, tak kira iwak eh. Wah, wes. Iya. Wah, dan ini dia non, gak tua seragam anu weh, mori weh. Iya. Iya. Ayo mbak Tiwi, Hana Pertiwi, soko ngendi maki soko Temanggung. Iya. Temanggung pring surat jalan neng Ambarawa kae daleme pinggir dalan neng isor. Iya, tadi dalane neng dhuwur. Oh. Ya kerep kuyuan omah iki. Heeh. Dadi nek omahe neng isor dalane neng dhuwur kuwi biasane kerep kuyuan wong anggere bengi terus udan. Bareng ditoni terus langsung ngono kaget. Iya. Yo Mbak Tiwi. Iya. Irung rabi. Iya. Sih kenyo ngono ya mak. Iya. Mula lek ku omong mau ki gatekno. Arep sesuk kuwi dadi sinden kondhuang, kowe entuk wiyaga, monggo wiyaga ming tukang ngecer. Ayo. Iya. Sinden bayare iso tekan sewengi tekan sak yuta luwe tukang ngecer bayare ming paling pira. Aja sok ngino karo wong lanang. Wah, wong lanang ki malati. Ngono terus kon nyangkingke dingklik. Dingklik ya, Mas. Wiyaga nggawa dingklik. Iki ki piye kebayakku kene iki piye? Ngoreng-ngoreng ngono kuwi ora apik. Sing basa karo Kyai Kakung sing basa. Kaya bojoku kae lho. Iya. Anggere arep muni mangkat mayang ngono wis tanganku dicandak diambung. Ngono kuwi. Kuwi nek pas laris. Nek pas poso kae seliringan wis ra ruruan. Ya mak. Gawe wedang we disruput ora legi takokke. Ha kok ora legi, Bu? Ya gula larang ya mulo nyambut gawe ora gulang-gulung kok semongko.
Dan terang. Ya sapa apa tak? Aku iki wong sabar sak donya iki aku dhewe kok. Iya, iya. Yo, eh Mbak Tiwi. Neno neno. Yo. Saben bengi wis iki mika aja dikeke. Sesuk nek kagungan garwa wis sing ngabekti karo Kyai Kakung, ya ora? Nggih. Basa. Nggih. Ana sing nyebutke surga itu di bawah telapak kaki ibu, ya bener ning aja nganti terus orang ngurmati karo Kyai Kakung. Iya, ngono ya, Mak. Surga di bawah telapak kaki ibu. Neraka berada di epek-epek wiyaga. Kuwi kok omong sapa kok. Aku sengit kok karo Piyaga. Ya wis. Ben. Tenan. Wis jadwalmu isih akeh nek dora menyang piye? Ora apa-apa. Nganggo tip to. Ketoke kok tetep menyang ketoke. Iya, iya. Yen memacang. Ya terus Mbak Orisa. Ya. Yen memajang wong karo janar kune tangge Mbak Orisa daleme pundi? Kula piyungan. Heh? Piyungan. Piyungan? Nggih. Oh, bineng-bineng. Pilek mau ripun? Mboten. Manjan jenise. Nggih, nggih. Oh. Wulune irung dilongi nak. Irung kok dinehi wig. Ayo jajare Mbak Agnes. Mulane suarane ya dadi bindeng ngono kan saking ketele to njero nanti. Coba suatu saat tok longi ora soplong kae ning ya nek plong terus ambegane buanter ki ambegane boros ki cepet mati. Iya. Mawur ora bocahe semester 7 ya nak ya. Nah, Sekolah Institut Seni Indonesia Anaperti mau semester 5. Ngerti? Wis arep di drop out. Lah salah ya apa? Wis ora ana salah saiki nek kampus nek ora kejem ndak do ngleleng. Iya. Ya jajare. Ki. Kembang wae wetu iki mak iki anak wedok Agnes. Iya. Untune dadak dipageri mulo nek kon nyinden suwi le nyuwara dadak mernahke untu. Ya men ayu men apik kok lho kae tak mesti mecucu-mecucu to. Iya. Lah ya ambok kowe iki wong tuwa dipageri untune. Untu mung kari telu kok dipageri. Nek rubuh piye? Hai yo. Potongane iki nek ndek bojo iki sah telu iki sing ngrundi bojo ming apa jenenge iki? Sapa jenenge? Tiwi Orisa, Orisa wis Tiwi karo Agnes kuwi. Iya. Sing lanang sok nek entuk Tiwi bakal lemu. Iya. Nes wis ketok wonge cerewete ora jamah. Rambut anggere semu brindil-brindil ngono kae wis. Wong wedok iki wis muni arep lanang arep lunga dadak. Tindak, Mas. Heeh, Dik. Ya, ana mangkat to. Ngono karo ngelulu. Heeh, ora nyeneni ning ngelulu. Rasa anu lho, Mas, muni rasa bengi-bengi akeh.
begal esok apa rong dino sisan terus leng ngenep ke lawang di juleng sing lanang ning ngarepan delek-delek lunga ora ya lunga ora ya lunga. Dadi dak iki ora tau nyeneni ning ngelulu. Iya, potongane kaya Agnes kae ngono kuwi. Yo, Mbak Ayu Purwalestari. Iya. Saka ngendi iki? Saka Terbah Kulon Progo. Iya. Pengasih. Sugeng mirsani ngantos paripurno. Ya. Kiye wis kagungan garwa, wis. Iya, tunggal dene iki. Iya. Rupa-rupa galak-galak iki saka telu rono iki wis medeni kabeh. Iya. Wis pokoke ngeri. Iya. Panas udan. Oh, kae jejeri kae. Ya. Kae sing lanang wis nganti ungkris-ungkrisen di bojo kuwi nganti. Mincur dipolo wae. Nau wong kok mingkali rambut rondas. Ben. Hmm? Era nondas sira rambute ya ora asik. Napa Pak Gumujeng? Ora apa-apa kok, ya omonganmu ki wajib digeguyu kok. Ah upama bojomu ki ming dasar rambut tok piye? Ya gelem apa kowe? Matane ra ono, irunge ra ono. Ming cangkem tok gelem ra? Niku nggih alhamdulillah komplit tok Pak niku. Ah ya dene kok kowe muni kaya ngono. Lah jenengan nggih ngomong menggari rambut karo ndas ngene. Lah saiki tontonan kaya bojomu kok ngadeg kaya sing ngegong kaya kuru ora? Iya. Sing ngegong bojone, sing ngegong bojone walah kau kuru banget nok saiki nok mesake. Wong mlaku wis ora nek lolok lek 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 lek. Kaya kurang oli ae. Oh iya. Dekno deke saya saya lemu, saya lemu bojone saya kuru iki genah. Nek bojone wis kaya kesiksa. Lahir batine wis kaya siksa. Nek ora ngeboti anak jare wis emoh kok. Jare sapa? Tahu omong karo aku ngono kuwi yakin. Sinten sing ngomong? Bojomu. Bojo kula nang jenengan. Bojomu. Kapan lemu? Aku nek mayang ki ora tau goro ya, Tin. Nane. Mayang ki sebagai panutan, mulur dalang ki ngudal piwulang. A tak omongke A, B tak omongke B. Aku tahu lu ngoro bojomu glenak geni wong nek nonton wayang neng Solo bojomu sing tak kon nyopir to. Lah tak takoni piye kanane lu. Sedih. Karo kembang-kembang mripate kae terus tak onekke, ya nek wis kebacut ya rasa tok getune. Biyen-biyane piye? Jebul rasane kaya ngepek neraka. Ni ngono kuwi. Oh nek ora metu siji wis mbuh Pak wis tinggal minggat. Biyen dadak ditokke. Sok arek wae wong sing gembol kowe kok. Dadak disponsori ya? Hah? Dadak disponsori. Nah bojomu iki ora nyponsori, ambien dadak anak-anak tak uneki ngono. Ambien nggo kegiatan ngenteni bal-balan kok. Malah dadi tenan ngono kuwi asline ngono kuwi nek kowe ngerti jujurku ngono kuwi ya. Coba ya cuk nek bubar takonono nek ning mobil kae mboten kula mboten percaya nek kalih jenengan ayo nek ora percaya cuk rasa njaluk dhuwit aku nek dhuwit percaya aku kuwi molak-malik kok mulo mripatmu kaya ndol-ndol ndol-ndol iki napa ha siji ndole pira ngono iki lho maksude kaya dhuwit ngono lho nek dhuwit njaluk nek anu ora percaya seneng ya dhuwit iku nggih penting ya ya ora jenengan mboten purun dhuwit ya gelem ta kene ya padha ndol-ndol ndol-ndol matamu kuwi ya. Lho lak kowe njur kasar to. Lah aku dek iki sindenku kok unekke matane dalange ndol-ndol iki saiki tak takon ana ora wis.
Ya ora ono, kurang ajar suwe-suwe. Manggrujoke sik njenengan niku, Mas. Kon mangan terus disentori ngono. Mangkelake. Panas, ayo. Ben nyuara ora cerewet wae. Sinden kon nembang kok malah omong wae. Jenengan yang aja omong wae. Lah wong dalang ora entuk omong. Apa wayange jejer semono wae? Ngono ya ora ono. Wah, akal-akalmu iki. Maksudnya rasa ngajak omong kula anteng lho. Lho, lah kowe melu sapa kok ora ngajak omong kowe iki? Kowe nang ngene diundang dhewe apa? Mboten. Lah kene. Senengane ora. Wis kok bar gojek gek turu. Nang ampun di des meleh lho, Pak. Ora aku sik ngedes lah ya, kanca-kancamu kae kan do iri nek kowe turu. Lho, amun iki, Pak, amun iki. Niko. Iki apik-apik. Wis cukup digrujuk ember bojone wae. Ayo gak wes. Panas. Panas. Ujian. Yo, parian saka Mbak Tiwi. Ya, kagem pinanganten kekalih kanggo Pak Ratno ya apik diudungake delere saya laris men sesuk nek ewuh ngundang awake dhewe meneh. Ya. Rumangsa kok. Iya aku wis nemoni ping bola-bali iki di video syuting sing nganggo wajan iki. Kuwi iki lampu dienggo madangi. Ayo kaya wajan to, Mas. Heeh. Yo. Oh, buta rambut geni watuk. Lah wong wis tak kon penerompetku ki rambutmu ki irengen men sopan. Wo mboten kok ajeng kula putih. Lah mah kaya tikus got aku yo. Yo, gawe. Tuku permen. Tuku permen. Dinggo sangu nonton bal-balan. Wah, apa iki? Bal-balan iki pemaine piro? 11. Ora wae. Lah pinten? Awe goblok nek ngitung. Lah. Lah pinten, Pak? Nek pemaine bener, bali piro? Setunggal. Bali piro? Setunggal. Wah, salah. Lah pinten? 22. Lho, 23 karo bali sing asli. Aja siji nggo loro-loro kok. Wi bali sing asli kuwi duwe putu digowo siji-siji. Deke radong isih semester 5 kok radong. Yo, wow, artine apa? Mau baleni tuku permen. Sik ngajeng. Heeh. Nggih. Sing arep ya rapos kok mburi ya ora masalah. Yo. Tuku permen dinggo sangu nonton bal-balan. Mas mbak temanten mugi enggal kagungan momongan. Wah, iya nek ora digerakke ya ora duwe. Iya. Yo, Mbak Orisa. Terus beli pepaya. Sing cetok suarane kok bebek. Mulane rambuté irung longono. Ora dadi rani woro ta kowe? Aya. Cedhake mike. Yo. Beli pepaya. Ah, terus. Sama mangga. Mm-mm. Mempelai berdua. Iya. Semoga bahagia selamanya. Pek kuwi ya, Agnes. Eh, cangkeme dipernahke sik. Oh, wah. Ya.
ana wong bayen. Wah, duh. Ya ora apa-apa maton ora nang dalan lho. Terus kembar telu. Wah, apik. Terus Mas Mbak penganten. Mm-mm. Rukun selalu. Ya, yuk ayo. Neng Klaten. Mm-mm. Tuku saklar. Wah. Lah apa yo aja wirane ning saklar apa piye? Are tok nggo ngopo? Nggo mateni bojomu apa? Nggih, nek pas mboten butuh kula patani. Oh, apik ra apa. Eh dianggep lampu wae. Nek kira ning omah, nek kira-kira ning omah terus cekleke. Nggih. Ora nglumpruk kae terus. Neng Klaten. Tuku saklar terus. Mugi sang pingak pinanganten. Mm-hmm. Rezekine lancar. Wah, ming sak saklare kok rezekine lancar. Ayo yem. Yem jeneng. Ayo kowe kuwi. Jenengmu sapa? Tatin. Ayo sak karep kuwi jenengke wong sing mayang aku arep tak jenengke yem arep tak jenengke Sombro mbok sak karep. Oke, Jo. Jo sapa? Paijo. Wila iki ana sinden paling kepanen ro dalang. Iki nek kualat aku ora ngerti lho, Din. Napa? Tenan nek kualat ora ngerti aku tenan ya. Jenengan Melati, Pak. Wedo omongi kok. Ampun Melati, Pak. Ah piye? Melet mawon. Kowe engko tak aku melet kowe merem. Mboten nes nek jenengan melet kula melek. Ah wegah, mbok ilate bojomu aduh banget malah ini. Tur cawang ayo. Kaya Allah. Terus apa? Ayo sak parikamu. Tuku kain saten. Tuku apa? Kain saten. Kain saten iki apa? Sing meling-meling iki kan. Oh, leb-leb ngono wae kok kain saten. Wong aku ya ora cocok nek tok ame kowe. Caten iki ora ana, sekaten ana. Caten iki kain caten iki apa? Saten. Ayo saten iki apa? Kaya niki lho. Piye ndi? Iki. Ora dibuka. Nyontoni kok, ha sing ketok udu kaine wetengmu. Teng telekuk ora karo. Ha niku mah kena nggo ndak-ndakan. Iya. Gu munggah bojomu nek munggah. Klik-klik. Munggah temen ndi? Rambut nanti aku langsung tiap aku. Aku lagi mikir kuwi. Tuku kain saten. Neng Jakarta. Uh-huh. Mugi sang pinanganten. Hmm. Saged samawa. Samawa yo. Sakinah mawadah warohmah. Amin. Ape. Pek nan. Pek wae. Yes. Sing jen cangkem melek ya sing ngono iki. Ya, jejere. Arep mulih. Hmm. Ah urung apa-apa kok wis mulih. Arep mulih, arep mulih nang endi? Teng omah, Pak. Ha iya. Arep mulih niliki tanggane. Tanggane napa, Pak? Ora apa-apa. Ya. Arep mulih. Heeh. Golek boncengan. Wo, ayo. Boncengan geter. Ora diremet sikile. Artine mugi pinanganten kekalih. Heeh. Pinaringan kabahagiaan. Iya, Wahyu, ayo. Guyu-guyu wae. Sinden siji kuwi nganti mbuh kuwi. Masa sinden iki nek guyu rak yo apike. Wes. Apa-apa. Ngono ketok le wangun mungguh. Oh kae ora kae nek dong aku nglucuno. Sinden kok le guyu nganti. Iyo. Sinden kok kaya minak jingga. Anggere esuk-esukan Petruk lucu kok. Iyo.
Ayo gak wis. Sikilku perih. Oh, aming bubulen kowe. Terus? Ah, tenan to. Kancane leran sik. Ayo Tatin karo Neti nang guyu sik. Wah. Dodomi lambene ora. Oh. Ayo, sikile bubulen ngidak-idak tape. Apa to? Wah. Sikile perih terus. Mergo kemblekan watu. Cenanangan sinden kok. Sinden kok nyambi laden tukang. Lumayan, Pak. Eh? Lumayan. Ah iya mulane lengenmu kaya lengen gentro ae. Sing telekuk kaya mlentung-mlentung medeni nek pucul klambi medeni wae. Artine kangge pinanganten kekalih. Heeh. Mugi. Mugi apa? Selamat rahayu. Selamat rahayu. Mugine iki dipikir sik. Ayo yu pras. Ya. Ndongakno pinanganten arep kowe dhewe bubrah le omah-omah. Ning kleben. Ngapa? Ngapa-ngapa kena. Atas terus ya. Sindenku atas-atas nang. Iya. Tuku paku. Aku ngapa? Mugi pinanganten. Aja kaya aku. Nah. Wes ben kowe marem. Ben kowe puas. Iya. Ya ora kok. Lho, anakmu nganti isin gitu. Iya. Sinden kok dikon parikan kok nesu. Wis ben kowe marem. Ben kowe puas. Rumangsaku. Iya, ya terakhir Ibu anu Mujiati. Ya, iki bareng hite karo titik sanduran. Wow. Ya. Gowo selepen. Oh, wadah mbako. Telesepke setut. Setut ki salep. Sabuk. Oh, sabuk. Soale ana merek setut. Sang pinanganten. Tan sahato truntut. Yo terus e sapa? Neti. Panasutan aling-aling. Ya, Mbak Neti iki lho. Putri sing paling alus dhewe sinden. Lah iya. Sing lanang nyetak buat aku ning omahno. Oh iya. Nek mulih nyinden kae langsung cucul nganggo katok cekak. Neti njagani ning ngisor kali nganu pinggir kali Praga. Omahe. Omahe pinggir kali Praga. Sing lanang weduk njukuk wedi ya suut. Suut njedul saka banyu mak krembia. Ndul, ndul karo nyok nyunggi ember kae isi wedi. Nampani Neti. Terus iya. Mula Neti ae dibedheki manuk apa sing paling cilik ngono ngerti Neti ngerti. Manuk apa? Manuke wong golek wedi. Terus saged kula gedheki kok, Pak? Wah. Iya, manuke wong golek wedi ngono kuwi nak. Adikom sedina mungkret saya mungkret saya mungkret. Ya. Panas udan, udan panas aleng-aleng. Capeng, capeng. Gunung. Gunung. Ya, yo bareng konco-konco kabeh. Ya. Wahyu lali aku.
Dosa, Pak. Apa? Dosa. Boten. Yung yung yung. Ayo gak nyurawa. Nyuara. Natian waton sarto lanang. Wes terakhir Yupras ben nginum. Yupras ben nginum. Apa nginum? Nginum. Nginum. Oh. Minumi mimi. Mimi ngombe. Wis ra metu. Astagfirullah. Ya Allah paringono eling, paringono. Hinumane banyu. Yo dirampungke terus mengko ndandute men di anu bocah-bocah TV Orisa karo Agnes. Yo, yo. Dek jaman bojo jur kelingan anak Bonnie Bob.